Betul. Kalau nek wong sing adang gandane lubuh kuwi pangane Bathara. Wong sing gawe jamu nugrake gandhe kuwi ya pangane Bathara. Wong pangan wae tenan bobo iki. Kuwi wong sing tak sebutake kanthi cetha pirang werna iku mau sing ngawur lan tansah sesrawungan karo ing alam bebrayan. Wono. Iya. Kae nek karo wong sisik-sisik silatane ora diuntili, kuwi yo pangane Bathara Kala iki rebusan kala cilik. Wono. Kakang Arjuna itu lho. Sampun cetha kakang. Iki sampun cetha sampun dipun serat dening Sanghyang Bathara Panyalihan. Dipun lebetaken dhateng apal ingkang wingi awit menika pranataning dewa ingkang adhedhasar undang-undang pagelaran wayang Markakala. Jinten Bapak Guru Bathara Kala apa? Aku nyalopake tak golek panganku selaluwe panganku tak golek ate. Wigatos punapa niki wonten satunggalipun sebab ingkang boten jumbuh kalian pengangan kula. Ada sesuatu hal iki boten cocok kalian kula niku. Menapa niki wau ingkang dipun wastani lare tuna bapa. Tuna ki nang duwe bapa ki bapak, boten lair sing ora duwe bapak. Kok dadi mangane Bathara Kala. Lah niku bocah yatim niku lagi dulu. Iya kan. Nanging kita pripun panlaku katen. Ampun ngaten. Tangan buke to. Wonten Al-Qur'an kados menika sampun nyebatake bocah yatim niku kedadipun dewasaaken, kedadipun mulyakaken. Sampai para ulama, para ustaz, para kiai, para habaib sing saking Yaman do ngrayah bondo Indonesia niku tak jago. Anak yang aja ngaku wong Islam nek lho iso mulyakake bocah yatim piatu, bocah yatim fakir miskin lan itu. Lah kok malah dimangkake Bathara Kala niku pripun? Sampeyan niku dewa. Dewa niku dewa sing inggil, dewa niku dipilih kaliyan rakyat, dipilih kaliyan wong kawula. Nek dewa sing dipilih kali kawula niku lingindake karo boten daku bawa sampe jago. Kakang Raja kados pundi? Pandhe kula nek sedaya niku dipun bajak Bathara Kala, kula nek nyumbangake nek bocah yatim kok dipun pangan Bathara Kala. Kula iki
kon lho. Kita iki sono tenggakan kaki pangkat ya. Bapak ya kanayan ting iki mau dadi pangane Bathara Kala. Lah iki Bathara Kala timurun ana ngaco betul ngabiak golek botak. Yate bakal dipangan ya Bathara. Angkurane lho botak iki kudu dimoyake, kudu dipinterake, kudu diwasake. Iya. Ya kudu wae ya. Kowe takon lu kan busana kadiwatan kanggo busana kasenopaten kuwi. Nek iso Bathara Kala patenono. Piye? Nek iso Bathara Kala patenono, nek ora iso. Slametno budaya iki mau. Oh. Slametno budaya iki ben mangan liyane wae. Yo, tak slametke budaya iki. Kumudhun ana ngaca padha goleki bocah tuna bapa wis sing tanggep bocah lemah tenagane lemah pemikire bakal tak tadah kala mungsuh iki ana bocah Joko Gleo pakulitane kuning brengose lamat-lamat kowe sapa kowe takut karo aku iya jenengku Bagus Tunabapa. Wah, jenengmu Bagus Tunabapa. Iya. Saliaranku iki sapa? Aku iki Bathara Kala, Dewane Sengkala. Bathara Kala. Dewane Sengkala iki apa? Dewane Sengkala iki ya sing dewane bangsa Sengkala kuwi. Wong luput, wong salah. Lan samanunggalane kuwi ana sakandhanku. Nek
wong sing klebu kandangan bontang-anting kembang sepasang tuna bapa lan liyane kaya kowe kula sekawan kaya kowe maksudmu piye kowe kuwi jare bontang tuna bapa sebab apa iki jenenge tuna bapa tuna kuwi ora duwe bapa ki bapak jare aku lair wis ora duwe bapak mbokmu kulino sapa wangon ya cangkemmu nek ngomong aja kuwaton jebak ora sugih kuwatmu bocah durung sepiro umure pola pribadi tandane yo sikatan nyambel oh sajane dipangan tepung penjalin sengkolo batok luput dene kene kono iki yo wong kanggo srana wae nyelangi Sukerto sing aku nyelametke Botayatin aku nyelametke Botayatin wis iso slamet ya Baliyo marang ngago manut aku sangatur kawani guru
Menika kula sampun kabul penyuwun kula ingkang nyelametaken bocah yatim. Kanthi sarana sang pukulun Bathara Bayu kula dandosi dados senopati. Bathara lajeng tumurun wonten Antapada sebab Bathara kula menika sampun mireng pekabaran ing Antapada menika wonten lare wonten ati ingkang kedadipun pangan wonten dinten menika. Saka Kakang. Nggih menika anak sangat bagus Nugroho Indrabayu. Menika bocah tangate sing kudu dipangan dina menika kalih Bathara kula. Putranipun Bapak Anggonan Ibu Sriati. Welah dalah jagat dewa Bathara. Kakang Raja dawuhana Sang Bathara Wisnu supaya berdandan cara dalam sejati. Bathara Kuwira kinarya dandan kanthi cara yoga. Kakang Raja uga dadi panjak seru nikah. Iki Guru.
sira wis nyapatake busana para perjalanan sira aja nganggo jeneng Bathara Wisnu. Jenengira ki dalang sejati ya dalang sangga iki. Nami kula dalang sangga bola iki dalang sejati. Iya. Si Kakang Aladha sira aja jeneng Bathara Narada. Sira jeneng Panjakaumpungan. Ayo Panjakaumpungan. Lan sira Bathara kuwi ora nganggo jeneng Panjaseruni. Wonten wigatos ingkang pundi ulun turing ngedah bedandan cara dalang. Panguasane dalang sejati kuwi ngluri dalang liya. Panguasane diwenangake ora sekolah. Iki kadang kita Bathara Kala ngeraman njaluk pangan manungsa. Bocah nganten kembang sepasang berlawan. Kidule gotong ayat srimpi lan sarongga sakanggane. Diajak bakal dirusui Bathara Kala nanging sumurpa Wisnu ingkang den pangan Bathara Kala iki dudu batang wadon. Nanging sing dipangan sing dirusui kuwi guna kayane, keselamatane lan liya-liyane kuwi. Mula jeneng kita aja kesuwen apa ana kayane iki aja lali. Kita ulun paringi jeneng dalang sangga buwana. Inggih. Sira ulun paringi kalung caraka walik inggih. Kalung caraka walik. Dayane bisa maca aksara Jawa. Jawa bundil, Jawa walik sing mapan ana sanandune awake Bathara Kala iki. Sira dak paringi kadegayat tanganira epek-epekira dirajak kiwa tembus tenan iki Panjaseruni lan Panjakaumpungan ora enggak derekno dalang sangga bola iki turun marang Ngathapatra duga-duga dibawa aja. Aku rada kegegeran Bapak. Mula aku arep Ngathapatra. Iku jare Jimbo Bakul Sintan Biwara tembang rawat-rawat. Ngathapatra duku tenggak desa Sribit. Sidoarjo Sragen iki ana wong duwe anak mung siji lanang. Jenenge Bapak Anggara lan Ibu Sriati duweni putra. Ya anak Mas Bakti Nugroho ing Bayu. Kuwi bocah wetangane Bapak tak pangan dina iki.
buka untangane mengko dhisik sabaro sawetara wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti iki durung ditiwanti sira mangan bocah untangane ana ing desa Gadapan ya ing desa Tenggak Sabak Bathara Kala kuwi mangan ditata kanggo wanci terus piye ana dhisik tapa ana sendhang mardida tapa ana sendhang mardida iya sangone tapa Lengek omori putih kemulo jari rena pitu jari rena pitu iku uruse beda-beda sida mukti sida mulya beda tinting parang lan sapanunggalane karo ingon-ingon Rajakaya picik bebek entok selagane sira lungguh tarajuh senden klapa mancak tebu rejuna iyup-iyup aku godhong andhong lan godhong lari sandinganmu godhong apa-apa lan godhong luwih lawan suket alang-alang kabeh dayamu disuwun bapa kanggo lan ibu dene slamet para madya lan usanane ewon dene sesajimu kalau isih durung banget ing kono ana redana aji kowe tuku dhewe ana pasaring seluman kanggo ngenteni tibane lepangan iya bapak guru aku njaluk paket kaya apa sajen-sajenku bapak Ana dukuh medhang kamulyan duwe dukuh Tenggak Bapa anggone Putri Ati ngeningake Marwakala ngruwak putrane kanggo sawiji Nugroho Indrayu kula niki nek nderek sampeyan dalang Marwakala niku seneng lho seneng kuwi seneng murid dari karo kencang ora seneng orang yo jare putuku meteng kowe baye duwe kemul. Kula niki nek daerah sampeyan manyang kula-kula niku seneng apese itu bagian niku nek mboten jare banyak niku apese itu tebu. Lah tebu apa yo tekan rompok. Lah terus pelaksanaanipun dina saiki. Mungkin kene iki dadi masuk kapan iki lho. Wong wis tuwek iki pikun kaya ngene pendamping jalele akal Mas Bawa terus kok